remang-remang ning sor kersem kidul dalam tempat dewaling petingan belayani rang rambute abang Mama Firman saya tumpakane motor daya ning batuk senterenya to alesane ngoper kodok nyatane si nyosor ning bubur medong kang gedok dasmi saya wong rayu singgah Hongkong apa bocah angon saya bocah angon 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 saya asik bocah angon kanggo sapa mi mimi meti mimi meti mimi neti mimi neti mimi neti sayang mimi neti mimi neti mimi neti permisi nek kening mama kasih rumah sare mekayang ning warung anteng karo radang ning warung sunda bapak tuane Niko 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 saya bapak tuane Niko sing nyaman tapi ning omah ngiri belajar medi padahal si dewek sing buang duit ningali dali Mama Niko sayang Mama Neti Mama Neti Mimi Neti tumpakane motor daya Mimi Neti ning batuk senterenya to Neti alesane ngoper kodok nyatane si nyosor ning bubur medong Ibune Pais Ibune Pais wong Lumalang Ibune Pais sayang wong Lumalang Ibune Pais